Li. Ali. Li. Nang diare iki. Li. Ali. Wah. Oksigennya wis budal iki berarti. Jangkrik. Nah situ nyambut kawir rek. Kok iso ali ninggal aku sih. Tadi ndak situ oleh duit awake. Luput, luput. Sumpah gue tambahan. Iki, ngomel dewe. Ayo, ayo, ayo. Melaku. Aku. Ayo nang di. Loh, rutinitas ngopi, golek inspirasi ya. Ayo. Nah, nah, nah. Bina lo apa kok ngene sih? Iki lo aku. Janjian bi ali. Iso ditinggal. Oh, ngejak melaku truk. Iso ditinggal aku. Waduh, payah. Iki wis jam piro, Gung? Wong ali budale mang subuh kok ketok. Ali nggowo truk mau. Nggowo truk sitok isih warung abang iku. Ya mending melok ayo, golek inspirasi pola ning kono-kono channel ning warung kopi ya. Oh, ya. Tambah sumpek kau ngopang ngopi tambah menges mari. Kok iso? Masak girau, Cuk, kopine, Cuk. Wis ayo. Ra ra ra. Oh, ya wis tak ngombe dhewe wae aku. Marek senengane ngopi ngopi. Sing kene bingung mikir duwe ngajak ngopi ngopi. Itu oleh duwe tambah metu duwe. Gagal total rek. Nguli turu ya seperti biasanya we. Bawa masih ndak nyekel duwe wis. Put. Tenan di kono. Tenan kebun. Kebun sawit lho. Aku jalan mau, Put. Lah, pokoknya malam-malam rono. Lah, ya cek aku ndul penggawean, Put, Put. Iki lho aku kate mulai turu, masuk tega kon. Kerja apa maneh, Gung, kon kapanane wis tak kei penggawean ngene ngono yo pancet ujung-ujunge ruwet kon. Susah karepmu wis lapo ae aku wis. Di kono pokoknya aku melok kon kerja. Apa yo? Wis karepmu wis, Put. Ngene wis. Kan pegaweku kan wis akeh nek kono. Ya terus. Kon ngawasi ae wis. Bagian ngawasi. Ngawasi. Iya pokoknya ana sing ketok apa? Penggaweane rada alon wong nyepetno. Oh, mandor. Ketok males ngono langsung teguren. Mandor. Iya. Waduh, kerja rokokan dhisik. Delen rokokmu lho. Iya, Gung, iki kerjaku, Gung, Gung. Kok niat ndak dadi anak buahku? Niat, Gung. Kan mari ini ndak tak bayar kapok kono. Enak rek. Lunggu-lungguan mbek rokok-rokokan rek. Kadi istirahat, Gung, Gung. Loh, mau istirahat sak jam. Loh niku lho, kotor kabeh dijarno ae. Kon niku anak buahku lho. Sing oleh rokokan iki niku mek bosmu tok. Bosmu sapa? Aku kan. Iya, Bos. Bos Agung mari ini sik dilungkas. Gung. Gung. Hah. Ya apa gelem ndak? Gelem aku lek bagian ngamuk-ngamuk ambek kandhani ku passion ku asline. Tapi anu Bud yo. Gajiku piro? Waduh, ngene iki lho kon. Turu nyambut gawe takon gajian ya opo kon Gusti? Lho, lah iya kan kudu turu Bud. Kan saiki kerja, gajiane berarti bulan ngarep yo. Ya iya ta. Ya berarti bonus ae Bud. Heeh. Turu nyambut gawe jaluk duit kon niku. Iya ya opo Bud, aku ndak nyekel blas. 200 ya wis. Kas bon, cemes bon, oke? Okay? Melet. Kok iso? Iso melet to iki lho. Tak nek. Wah, wedi selip duwe. Piro? Aku duwe 200, Bos. Tolong tuan muda Sultan. Sultan Mahfud, tuan muda Mahfud menyala bosku. Nggih. Njupuk tas ya aku. Ya, ayo wis, tak terno wis, Bos. Sira le, aku takon le. Kon niku mulai adanmu kapan sih? Hah?
enak kusul dicuci arek edan iki lho. Waduh. Loh. Nanti Kong Gung, put. Tenang kebun. Oh, sampai. Sekarang kita beda. Beda apane? Kok ndak kerja, aku saiki kerja, mandor. Mandor opo? Lho, bagaimana ngawasi ini? Di kebun sawitnya, Mafut. Lho. Yo melu, Fut. Mosok aku tak sing dijak, Fut. Ayo, Bos, ayo, Bos, tak terus, Bos. Lho, padahal aku sik sing weru. Sing kok crito iku. Lho, lho, sik sik sik. Kerja-kerja ya. Sik teni sik. Sik. Waduh, iki bisnis gede kene. Iya. Pengen tusuk ele. Lho, sik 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 sik. Wah, melu aku. Yuk, yuk. Aku kan mbek Mafut kan dulur, kon pisan kok mulai cilik, Gung. Yo ngeluan iki, Fut. Melu lah. Nek isuk ngene menak wani yo, Fut. Enak ade ambek teko kutho lho, Gung, yuk. Lah yo. Ker yo. Waker. Cair kon Fut yo. Sawit tok iki, Gung. Ya. Sik ta, Fut. Samene wakai kon. Sawitmu yo. Alhamdulillah, Gung. Aku dhewe nak nyongko kok. Aku oleh warisan sak menake. Ayo lo. Iki kan dadi juragan muda Mahfud iki. Total iki pirang hektar iki, Bu? Nah. Nek sing ndek kene iki sekitar 2 hektaran lah. Tek mutuk iku. Iya. Lha sing adikmu iku. Ndek ono cedek rawa. Bu ono maning? Ono. Oh, hektaran. Iya, sekitar 2 hektaran pokoke total wis memeh 5 lah. Wis iki sing penting kon kan tak jak mrene iku ben iso berbagi rezeki aku ngono. Nah, ono kerjaan yo ge aku yo. Yo iya jelas rek. Oh, iku lho, Gung. Kon melok-melok aku. Iya, aku kerja dhisik iki. Sik ta. Sawit yo. Emang ono gunane manfaate ku ono ta? Oh, iki. Iki lho. Iki lho. Mangkano ikrok kon Gung. Wake gunane sawit iku, Gung. Kandane ono lho. Lho, akeh jalan Fut. Wake, wegah kandane aku iki. Melbu kuping kanan, metu kuping kiri. Lek kau sing andani, jelas langsung masuk iki. Manfaatnya apa emang? Wake cuk, wake. Manfaatnya sawit wake Gung. Siji, tanaman kelapa sawit itu mengurangi deforestasi. Apa? Deforestasi? Nah, niki ya. Jelas nafut. Ngene iki lek. Apa iku bahasa apa iku? Miskin pengetahuan iku yo agung iki, Fut. Mengurangi deforestasi itu mengurangi penggundulan hutan dan memberikan penghijauan serta menyuplai oksigen yang kita hirup sehari-hari untuk paru-paru kita. Berarti udara ini seger, anu, Gung. Terus ini rasanya adem toh. Pun nambah-nambahin tok. Weruh aku sini, Gung. Dua. Pohon sawit itu tanaman yang sustainable. Oh, iku bener. Berkelanjutan. Jadi tidak hanya sekali panen terus mati gak, jadi berkelanjutan. Terus. Oh. Regenerasi panen berkali-kali. Nah, terus yang ketiga, pohon sawit itu bisa menghasilkan minyak nabati lebih banyak daripada yang lainnya. Sekitar 4,17 metrik ton per hektar. Dibandingkan minyak nabati dari tumbuhan lainnya. Iya, kayak bunga matahari, kayak minyak kacang, minyak kedelai, cair mana Mahfud ini? Kau kok tambah pinter? Pinter Mahfud ini. Kan tak pelajari ngono iku. Salah kon suki. Pinter mana? Ndak medit mreng. Yo biasae. Terus yang terakhir iki. Butuh sing terakhir akeh sak jane kok sisae Google dhewe yo. Takon mbak Google, kesel aku njelasno awakmu. Ngerti ndak kon awakmu? Lho ngerti aku. Nah, sing jelas umure iku luwih panjang sekitar 25 sampai 30 tahun. Wow. Wit sawit iki. Iso tuwek yo ngono. Wah, diperkirakan itu satu pohon itu bisa menghasilkan TBS-nya itu 30 ton lebih lah, ngono. Istimewa ternyata yo sawit itu. Berarti 30 tahun kas iki agung Mahfud iki tetep sugih, Gung. Wah, sik akeh maneh. Iki sing bahan-bahan sing kebuak-buak iku ndak iso dibuak. Iso dadi bahan bakar lainnya. Apa tadi apa bio apa itu? Tanamu solar, nah, di solar. Tanamu. Oh, apa aku lah? Tidak aru aku makan, aku tak ngerti. Lihat ni aku gelowis. Penjelasanmu
sudah membuat saya mengerti, Put. Heboh, Put. Istimewa, Put. Watak gue kumalai kumat mana, Put? Lagi sing aku, Gung? Aduh, kan ini ngisang-ngising. Nah iya, wingi lo kan harus ngising. Nah iya, aku... Ya ngawur ngising-ngising, aku daru, Cok. Padahal ndak tahu ngising bentino aku nih, Gung. Ini aku ya? Ini ada WC, Put. Oh, itu ada WC ya? Aku ngapung kena oleh kan ya? Nggak masalah kan? Oh, ini waduh, payah. Gung, tenang lo, Gung. Ada kok kayak luwak ngisingan sembarangan. Kok mana jalak, mari mangan ngising. Kok tak, anu... Telepon, Rek. Bu. Oh. Halo. Selamat siang, Pak Bos. Oh, iya. Oke. Enak Mahfud iku, Rek. Telepon duwe mlebu. Ayo nek sak sawit iki umure selawe sampai 30 tahun. Berarti Mahfud sugih niku jangka panjang opo? Oh, ndak entek-entek. Waduh. Tak ngawasi pegawene ae. Awak dipasrahi ngono ngawasi pegawene kon. Nang ndek kabeh pegawe iki. Hai kok. Wah, ya ngono sregep ya. Nggih. Cok lali engko dirabuk dikai mes, oke? Nggih, Pak. Terus aja lali iling-ilingin raiku ya. Mandor Agung. Asistennya Mahfud. Kan aja meler-meler. Nek kerjamu apik tak bonus. Oke? Ya. Yo, terus nah, wis. Kudu sregep. Ini ndak ono sing ngresiki, Gun. Waduh, nang ndi kabeh pegawe-pegawe. Enak rek. Sing iki foto-fotoan iki, Gun. Kaya ndek omahe dhewe, Gun. Jiamput arek iki ngare moto ku abang ae. Durung rumah ndur Agung, engko pengin metu siunge aku iki, yo. Iki kaya pelajaran. Woi. Aduh, Rek. Apa, Mas? Wae kerja enak kok. Perasaanmu kon iki ndek omahmu dhewe ya. Terus. Ora apa kon mutu-mutu ndak kerja? Yo ndak ono, Mas. Apa emang? Tangan iki, tangan iki. Mulai saiki, mulia kon ya. Mulia. Kon leren, tak leren. Mulai. Saya enggak kon awas kon rene meneh. Sepurane, Mas ya. Main-main deh, ndak ada pengawas ini gini, mandor, aku. Iya, jadi kalau kita ketemu kan enak, Bos. Kalau lihat telepon ini, kayak kurang serak gitu loh penjelasannya. Put. Iya. Put. Iya, Bos. Gigi, saya tunggu besok ya, Bos ya. Oke, Waalaikumsalam. Kan gue apa sih, Gung? Telepon penting, Gung. Waduh, kok ganggu, Rek? Apa? Sorry, aku kasih laporan. Ano apa? Aku mari mecat uang. Pegawai. Tak niat, Gung. Waduh. Kan kok sembarangan, Gung? Loh, tak sembarangan. Wong aku tugasnya dari awakmu. Awas, ono. Kanan-kanan, sing. Kira-kiranya males-males, Gung. Ya langsung, aku. Bertindak, sih. Tak celuk, aku. Kon. Mulai saiki mulya kon. Ojo balik tak bualang. Terus mulya rek, malah takke dhuwit 200. Waduh lek pegawe ku angel, Gung, kon syukur mecet kok ndak ngomong aku sik, Gung. Loh, kan aku wis mbok ke ya mandat. Kan ya ndak ngono, Rek. Nang ndi saiki wonge? Yo mulai. Areke celonoan. Terus tuk senengane ngene-ngene iki lho. Wis mau apa sik tas? Ya kan telepon iku aku kan ngawas-ngawasi buat keliling. Ndi saiki arek? Itulah ya. Loh, mulih rono mau iku. Ayo itulah ya.
Kon ngawur kon, Gung. Kan bener aku, Bud. Langsung tak kon muli arek, Bud. Ngawur kon, Gung. Nah, iku. Iku arek iku. Iku lho. Iku lho, si pancen mutu-mutu iku lho, Bud. Arek mlaku iku. Iya, Bu, ndak niat arek iku njene. Ndak niat kerja. Tak kon muli iku mau. Temenan arek iku sing mbok usir. Lho, iya. Iku anak Kaji Yusuf. Ngawur kon. Kaji Yusuf sapa? Kaji Yusuf ya sing salah satu sing duwe perkebunan sawit iki di sebelah. Waduh. Berarti duduk pegawene awake dhewe. Duduk. Wong arek kok nyene seneng dolen rene seneng moto-moto. Terus duitku ya apa putu 200 juta? Lho ya mbok urusan Gung. Waduh, Bud. Jaluk lagi, Bud. Oh, ndak katene. Lho. Waduh, Bud, aki Bud. Resikomu. Aku malah tekor, Bud. Saya sapa kok ndak omong-omong kon. Terus ndak bonus tekor to, Bud. Bud.